Anjas moro hari Mas Mira Dasir mutan burung layon hening kutho Probo Lingga Prang Tandeng Urung Besmo Nek, luput jadi bener ke Kari yomuk tiwong hayu pun kakang pamit panlas Sayangi angin lembut.
Oke. Okay. Atas zero. Apa? Iki bagiannya Mas Bagong. Monggo Mas Bagong. Nengar pini lho. Dik kita kok nganeh-nganeh. Jenggleng ke Mas? Gue seneng jenggleng lah. Was bejane hawa semego kabeh. Nggih, bocah wak. Niki lagi seneng-senenge mangan niki. Lah iya to. Seneng-senenge mangan niki. Kok mangan sindhen. Mangan sego. Kantu los ma bayarannya rumah saku ini gayeng. Ngeten iki malah semangat lho Pak. Lah iya. Ketara limen. Nggih. Aja gawe wirang. Pangkur wis mau ya. Lah nggih ta. Yo. Lah sing ngendang niku kaya sida kaya ora. Yo dipalarke yo. Engko Pak, sinten sing malarne Pak e? Sampean. Kula. Bawani. Nggih. Cakepane nomor pira iki nggih? Telu. Telu. Hipu. Oh,
kancane dhewe iki digayengke ngene iki lho, Ca. Nggih ta? Eh, piye piye? Mas Dodo iki kangen sapa? Mbak Sumini. Ya engko bar iki to. Ketoke karo aku sampean nek wis gak hae ngono to. Apa ya, Cek? Sumini apa ya Cek ning lor kana? Lah nggih. Kantore ajeng didamel ke KTP mriki apa, Pak? Oh. Dewi ngene iku. Wong senengane ngolah-ngalih. Cakai. Dek wingi rungane Mbak Sumini yo karo aku lho jane. Mas Dodoi plin-plan kok. Sik tenang to. Sing ngendang ditelepon Pak Jokowi. Sik. Minci Mama.
Here.